Dek, kon iku lho kok gak meteng-meteng sih? Lah te meteng yo apa wong gak tau diotek. Tak utik bendino no kok. Iya ngotek geger iku ah. Ngongkon-ngongkon meteng wong aku lho gak tau semen entuk. Ngentup. Rasamu aku tawon ah. Ndak setawon. Alasan-alasan kon niku. Omongnya lek gak gelem duwe anak. Lambemu bejat iku ah. Kabeh wong rumah tangga iku kepingin duwe anak nyun menyun. Ya mek wong sing gak waras tok iku sing gak kepingin duwe anak. Apa contohe? Ya sing uteke menclek, uteke saya kayak sampeyan ngono iku. Kon terus tau utekku. Eruh. Wong uteke sampeyan ndek bokong gak ndek kene. Mangkane ngomong sak njeplake. Kemeruh. Ancen takon meteng-meteng barang wong aku gak tau diapa-apa no. Aja cacak kate gawe anak. Lah wong turu ae lho, aku ngadep sampean malah sampean singkur, tambah melengos. Mesti ae kon nek turu ngorok. Awakmu nang Taiwan iki kerja apa toh? Aku bengkel, Mas. Lah kok adoh meni lho. Reparasi. Lah terus dandani apa kuwi? Benekno manuk-manuk sing mingslen lho. Sok nek wis mulih kabari ya. Aku arep benakne manuke son figur lho. Ketoke mesle. Tak sama kok mlakune akeh-akeh. Anjay. Alah, paling mambu terasi. Aromatik yang khas kuwi piye to? Tapi ora sedep toh. Sing mari wong lanang-lanang iso kemintil ya sing mambut rasi kuwi. Jare sapa? Nek dibukakne ya ngaceng sendika dawa lho. Lah tarah normal lho. Macem-macem karo lobang sing mambut rasi. Nyapa? Berewangi mergawe ngalor ngidul ngitan ngulon apa? Sing mambut rasi kuwi. Direwangi nyambut gawe lho, golek dhuwit. Mbok rewangi gelut karo kancamu apa? Belani sing mambut rasi. Lah wong gelute lho ora tau. Aku lho ora iso gelut. Rewangi bengi-bengi ratu apa? Mikirno sing mambut rasi. Jare sapa? Bengi ra iso turu lho mergo wetenge luwe. Sapa sing mikire mambu trasi? Gayamu paling mambut rasi. Tarah iya lho. Diuseri ae. Gelem kok kowe. Paling yo malah mbok kokop. Tapi wong wedok ki lak menurutmu wong wedok ki piye? Wong wedok seorang istri sing calon mlebu swarga. Niku nek sing lanang butuh sak wayah-wayah kudu siap. Rungokno iki lho aku. Ngene lho Mas, lah aku ki ndak aja kok salahne wong wedok. Lho, lah nuwun sewu lho, ibarate wong wedok niku sawah utawa tegalan. Wong lanang sing pacule arep dipacul sak wayah-wayah, sawah Tegal kudu siap. Loh, Lah nek setok sawah Tegal siap kuwi lek engko dipaculi ge gatak nenek banyune apa ya iso kan dibanyoni dhisik. Ayo. Lah, Mas, lelah pas sawah genek banyune. Oh. Yo golek sawah liya to. Leh, tak wapuk tenan. Layak kok sampe ping 2. Dek, Apa? Umpama awakmu tak jak kawin lari ngono piye? Emoh to? Nyapa ora gelem. Alah-alah Mas. Karo turu wae cepat-cepat. Apa meneh karo lari? Numpak pit kludukan sarung. Sing wedok jepit, sing lanang nyurung. Kayu gapok gula Jawa, nggonku empuk, nggonmu dawa. Jam 4:30. Nggonku jengat, nggonmu mengo. Sendika dawa lho. Lah tarah normal lho. Macem-macem karo lobang sing mambut rasi. Nyapa? Berewangi mergawe ngalor ngidul ngitan ngulon apa? Sing mambut rasi kuwi. Direwangi nyambut gawe lho, golek dhuwit. Mbok rewangi gelut karo kancamu apa? Belani sing mambut rasi. Lah wong gelute lho ora tau. Aku lho ora iso gelut. Rewangi bengi-bengi ratu apa? Mikirno sing mambut rasi. Jare sapa? Bengi ra iso turu lho mergo wetenge luwe. Sapa sing mikire mambu trasi? Gayamu paling mambut rasi. Tarah iya lho. Diuseri ae. Gelem kok kowe. Paling yo malah mbok kokop, mbok jilat, mbok ngene-ngene kemaki. Kuwi kan pikiranmu. Kowe tanpa lubang sing mambut rasi ki lho hidupmu hampa ya kaum lelaki. Sadar. Wong lanange uripe hampa mergo gak duwe dhuwit lho. Plonga-plongo tolah-toleh. Kayak tau kerja ning LC to wi. Iya. Nek kuwi barang ngono lho. Oh ya kuwi sing ngecek aku.
Kok yo si eling ya, aku lu wis lali. Malah kok jek diutang nang aku ra mbok wae 150 lho kok utange wong iki. Lho ati saya lho. Ya gak arene Mas. Keton lah ku tekok mari eling utangku. Masa aku kok ya. Kok di kelas nih lo, masa arep mbok tagih. Lah ya kok tanggo malah kowe diutang terus saiki ra mbok wae deh. Kamu tak ijo lisun ping 3 nu piye? Riwe. Ketek nih kah? Ketek menek? Ya, Mudunya apa nih disit? sikile. Ah ya salah. Ketek menek mudunya apa nih disit? Buntute. Ucuk. Ndase. Ra. Awake. Ah ya ora. Uyuhe. Ut. Masa ana uyuhe lho? Nang ketek ngoyo sing dhuwur tur tiba uyuhe ndingin. Ya ora ke keteke munggah terus mudun apane disit. Nyus ngomong Ora ngerti. Iya. Ora ngerti. Ora. Nun sewu jenengan ora, nun sewu wong jenengan maning bupati. Mikire sing liyane ora usah mikir ketek mudun karep-karepe keteke. Arep-karepe keteke. Arep mudun sikile disijamen keteke ngono. Mbak, resepe ben awet berpasangan ki apa kudu teleponan terus? Kelonan. Piye lah arep kelonan wong jarak memisahkan kok. Lah lek gur trimakno teleponane ya muthukno lambemu tak omongno. Karena yo kuwi lho jalan satu-satunya ben iso komunikasi. Tak omongi ya. Piye? Sebenarnya hubungan berpasangan iku sing mesti saling percaya, saling setia, saling memahami, saling mengerti, Lah nek kuwi aku setuju. dan terakhir saling menikmati. Lho kok jaran? Tak omongno. Ngene ya bolo. Yo piye neh? Nek tra hubunganmu kuwi LDR. Bojomu kuwi kerja, mbuh ning luar kota, mbuh ning luar negeri. Nek dene ra iso tok eloni. Terus piye supaya awet hubungane? Ya wis, pasrahno karo sing Gusti Allah, sing gawe urip. Soale nyapa? Bojo kuwi iki Kowe tuku sepeda motor ndek iki. Ya toh, tuku. Ya, sepeda motor tetep tuku. Kredit apa cash? Tak tekoki iki, tak tekoki sik kredit apa cash? Ya anu kredit. Lah ya wis diakoni ae ya toh. Saiki tak tekoki. Umpamane awakmu numpak sepeda motormu sing anyar. Teko kidul mlakune ngulon. Betul. Teko kidul mlakune ngulon kan nenggok, Dik. Lah lek ngono ki buanter mlakune angine ning ndi? Angine ning guri. Ya alah apa roh kowe terus ngene mlakumu. Angine ning guri. Sepeda motor saka kulon. Kok kidul ngalor. Lah kuwi angine ning ndi? Angine ning kidul, Alah nyapo angine kidul bener. Ning lor. Nyapo ning lor. Ning arep. Ora iso sepeda motor buater. Wus, angine ning ndi jajal. Ning isor ora enek. Sepeda motor kok kidul ngalor. Angine ning ndi? Ning ban. Ning ban. Kuwi tenan lho ning ban tenan jajal bane gembos. Jaranan jarane jaran wedok sing numpak bakul lombok sing ngiring sandale ceblok trek-trek nong jarane nabrak tembok. Padha mboke. Nggih wong anu Purwakanti ngene ya ngono. Jaranan jarane jaran dingklang sing numpak para tukang sing ngiring tukang adang trek-trek nong jarane kelintangan. Banyol kok paksa ya. Aku jaranan jarane jaran mati. Sing numpak rang rumangsani jaran mati kok ditumpaki trek-trek nong sing takok nyekarati. Wis jaran mati yo ditumpaki. Wonge mbok yo ngawur. Insyaallah nang swarga, tapi nek akeh dosane nang neraka. Kemeru kok tau matek. Lho. Ya apa sih? Ana dasare. Dasar apa? Dasar cecetan. Didasari men ya. Kan jane tau ngaji. Ya tau. Lah rungokno apa ngene Pak Ustaz? Apa niku jaman? Fa amma man saqulat mawajinuhu fa huwa fi satir radiyah. Fa amma man khafat mawajinuhu fa ummuhu hawiyah. Apa? Wong iku nek akeh amal apike ringkese ngono nang swarga tapi nek akeh dosane nang neraka. Wa ma adraka mahiyya, tahukah kamu neraka? Alah,
Kemeru. Ngono kuwi sik gak bener, Bos. Kemeru gak bener. Kon iso nyalahno. Bisa bener no. Temenan? Ya iya. Wis singkat saja. Wong sak alam donya besok nek mati, nanti parane. Kan delok sing mikul ae iki. Pati kok nang terminal. Pati kok nang tretes. Kae mate. Kantine OOII ngono lho. Ya. Bojoku lunga neng Singapura 3 taun manukku nganggur ulu ketel ora iso ngukur. Komet ya manuk jengengek cepitno lagu. Areng lak kowe iso nyangka kudu iso nutup lho. Lho, apa sing tak dagelane paling ora kowe nek tumindak jero berpikiran negatif. Paling ora ki sing positif. Pikiranmu wis tekan ndi, Mas? Ya teko kono ta wong 3 tahun manuk. Saurunge bojoku berangkat nang Hongkong. Kuwi ninggali manuk, ngono lho, Mas. Lah terus iki openono Mas, nggo kegiatan sampean aku ki suwe kontrake. Tuku manuk doro wi lho. Ora kuwi, kudu ya Mas ya. Walah nek ora koper nyukur. Lho lah ya ulune kan lebat. Wah, ora koper nyukur. Ya ora kemeriak. Ku cakir rusak. Lah apa ora tarweh, ora salat Isya. Ya sadurunge tarweh sik to celuk ke wong Islam kok. Tarwehmu ki lho ning ndi? Lho, jare ning kampling, ya ning masjid kok rumah ning masjid. Ora tau roh. Lho, lah aku ning masjid gonku kono no. Aku mesti landar tarwehno budal dhisik, aku mesti ning ngarepe imam. Wis genah aku ning kono ku wis ndake wis aku wis budal. Oh, lah mula ora ketok komburi. Lah lambemu ki lho nek ngomong diatur nek ngomong wong salat ning ngarepe imam lho. Lah nyapa ta? Kowe ning jaba masjid berarti. Sapa sing ngomong ya ning jero? Goblok kowe. Lah kok iso ning ngarepe imam lho? Lho lah iya aku mesti budale dhisik, aku mesti ning ngarepe imam. Sore aku budale. Imam ki ning ngarepmu, ora ning mburiku. Ngayal ta iki? Gobloke iki lho. Sing ning ngarep dhewe jenenge imam. Ngarep dhewe nggonku gopur. Goblok. Ngarep dhewe ta, sitok ijen ta. Jenenge gopur ngarepan omah wi. Ngene lho Dek Percil, ya ampun cah kucluk sak. Mbak wis jujur wae, kowe jane seneng ora karo aku ki, ha? Ya engko sike kok mikir nek kono wae. Engko mbok WA apa? Aku tak WA wae. WA-mu? WA-mu piye? Wis ora omong bae. Grogi Pak, kula tak lungguh ae ya. Ah ya wis kowe lungguh kowe. Ora aja sok nantang babon nangrem kuwi. Nggih ngomongno pisan iki mawon. Wah iya aku gawate kepati-pati. Oh lanang. Ora tanggung jawab kowe. Ora tanggung jawab ora. Kon salim ya aku. Aku rasa salim. Rasa. Langkung apa? Pelukan wae. Pelukan. Salim sing apik wong. Mbah. Piye to? Ndang to? Mbah. Nggonku iki ukir-ukiran. Ndang to getun ning kene ra gelem. Aku ki dino anu Mas dedel duel keuanganku. Mbayari tukang ulan iki. Nek kowe gelem ya kono nukang ning omahku gawe pawon. Ya wis ra apa-apa. Penting oleh duit. Berarti duit dibayar tenaga, lebih halal, gelem ora? Ya, gelem aku. Nek gelem tak omongno makku. Soale wonge lagi masakno tukang ki hari-hari. Ya, gak sida adol manuk berarti. Pusing aku. Ora aku iki 4 dina mangan sego ambek kerupuk tok iki. Delok raiku ngleyang ki lho. Gak enek gisine. Anja. Mbak, wong lanang nguyuh kan dicekeli. Nek wong wedok nguyuh apa ya dicekeli? Wong wedok iki makhluk terkuat. Jare sapa? Kadang lho aku ngerti nek wong wedok iki gembeng. Anda harus ingat. Ingat apa? Bahwa obat kuat hanya diciptakan untuk lelaki, bukan untuk perempuan. Tapi efeknya sing bungah kan wong wedok. Berarti kalian itu kurang kuat, kurang mandiri dan manja. Lah kok ngepekne we? Manuk sakmene yo dicekeli. Lah wong dicekeli lho, polahe ra karo-karuan. Apa meneh nek ra dicekeli? Wong wedok gunung loro ae disangga dhewe tanpa sambat. Jajal nek ra disangga karo kotang, lak gambreh. Tanpa dicekeli ya, Anda perlu tahu. Ndak mung ngono ae ra gumun aku. Wong lanang sakmene, cek njaluk nunggoni ndok loro wi. Tarah sing marai enak yo ndoke kuwi lho. Samping kanan, samping kiri.
Apa? Duit lonjo. Lho, lah sampean ki piye to? Duit sing wingi lho isih lho kok gage-gage ngenehi sengit aku nek kaya ngene iki, Mas. Ya disimpen sih. Lho, sampean ki piye to? Apa sampean ki ora ngerti wong wedok ki boros? Wong wedok ki tukang entek-entekke duit. Apa disimpen sampean dhewe lho menyang-menyang karaoke, menyang-menyang ngopi karo kancane nongkrong ngono lho. Wong lanang kok ming pegaweane kerja golek duit nek ki bojone. Wis kena. Mbak, cara ditumpaki no sik penak apa ora? Enak to? Masa to? Empuk aku. Bayuh iso mentul-mentul nek empuk. Cara panganane kaya apa? Koyok bakpo. Lak metutuk no nek kaya bakpao. Mesti njaluk tanduk we. Ya urung karuan wong ngerti rasane lho urung. Kecanduan. Ya tapi saiki nek tak walik. Diwalik piye? Kue sing tak tumpaki. Jal. Nyapa? Nyatasi pora. Yo panggah oke, arep njaluk model piye? Heh? Nek gak ngatasi ngomong lho ya, pamit sik lho ya. Nyapa dadak pamit? Dijamin tengel-tengel. Dek ini anak bocah gak duwe penggawean pengen dadi LC. Gak yo adol manuk. Nek terus duwene yo kuwi lho. Saiki anak wong gak duwe dhuwit golek utangan dibayar manuk. Lah gelem apa ora omonge. Rumasane aku ki wong wedok piye ngono lho, rumasane. Wong aku ki perempuan baik-baik. Ngerti aku nek kowe iki apik. Pendiam, lemah lembut dan sopan santuy. Lah piye gelem apa ora? Duweku ya mur manuk. Kok ditawani manuk. Asem tenan yo. Wis to, enak-enak ya. Mbah. Piye to? Ndang to? Mbah. Gonku iki ukir-ukiran. Ndang to getun ning kene ra gelem. Aku ki dino Mas dedel duel keuanganku. Mbayari tukang ulan iki. Nek kowe gelem yo. Kadung gregeten tak rabi pisan kowe. Wani pira? Ya njalukmu pira panggah tatak to cah kene. Pak Jero? Yo ora duwe nek kuwi. Civic Turbo? Yo panggah ra duwe. Duweku lho umur sepeda pancal. Manten lanang ketoke loyo sing wedok lakon njaluk imbo. Manten lanang sambate abo barang dicekel kleru lato-lato. Akhire lato-lato warnane ireng. Manten wedok atine seneng, sing lanang kok ketok anteng. Bareng dicekel terus ngalih. Yo ngalih no, golek sing sepi. Wong wis manten, wis rabi, wis sah. Aku nek trimo pisane ra marem. Ping 3 lho kuat. Guyumu kok ketoke ngenyek ngono to. Mas, Nyapa? kowe iki kok gayamu ra ireng. Gaya piye lho? Cara nyatane ya ngono. Lha wong 5 menit ae lho kowe iki metu. Kabeh bukti lan nyatane dijajal sik lagi iso ngarani. Kok yo gaya ping 3 kuat. Saiki kowe aja kapusan wong wedok. Lah nyapa? Kene malah sering ngapusi lho. Wong wedok iki ketoke muni, "Mas, Lah nyapa ngono kuwi? ngono ku lho iki wis metu." Kok yo gaya. Tak omongi yo. Ngalane cah cilike mbok omongi. Aja kapusan. Saiki iki sing penting awakmu kuwi lho. Metu pisan cerot 5 menit kuwi lho wis marem. Nek aku ra imbuh ya ora marem. Kok yo nantang wong wedok ping Yo pemanasan to yo. Lah iya to ben seru lho. Ya aku dimik sik ngono. Aja bahas mik to. Marai haus aku. Yo dimik iki. Surup-surup ngono suwange dip-dip ngene. Duh. Piye to we? Lah kok ngantek gaber-gaber ngono. Nah, ditekoni. Apa wi? Kowe bar karo sapa to, Dik? Loh, lah nek apa Mas aku ngono? Wah, ambune mbakku tok iki. Nek ndelok gaber-gaber ngono kuwi ketoke wong tuwek iki. Mbakune grewol. Iya, aku ngono to. Ngaku aku jujur kok. Walah,
tuwek bareng ya doyan to tibake. Iki yo kanggo kowe kabeh yo nek sekirane kowe bar selingkuh nih gage diumbah cah, terutama bagian pentil, tenan. Nek bagian papak cah ora nek ambune rokok ya ngene, nek pentil ki pasti ngono. Iki tenan cah iki cerita nyata iki yo. Kalau rungokno pentile kon ngumbah. Aku gak ngapusi tenan. Lho gak apa-apa sih. Gak apa-apa, kene iki gone wong Rajiun to, Rek. Padha sih. Iya, tapi ono krepek. Gak apa-apa. Iku sing entek-entek dhuwit. Iya wong tuku. Iku dudu jundel buntu met nek krepek met. Lah iya dudu. Lah ya duduk temen ya kan ya. Iya ya. Keringat Keri-keri tur anget. karikil Keri-keri no sekel. keripe Kripe gedang. godho telo Titi edang. mbokmu kate bongkok. Apa wong jarene manekan yo anek un kaya krepe yo krepe gedang lho. Lah iya. Gedang ya kena dikrepek. Kaspe ya kena dikrepek. Ya iya maju ketele yo kena tapi parian mah gak ngonekan yo. Mbak, sampai nganggo gamis ngono iki rangkepan apa ora? Iman-iman lho nek ngeplat. Sik to sampean iki lho. Sing mok tekok yo tekan kono barang. Mbok tekok sing liyane. Tekon-tekon sampean dagelan apa, manggone ning endi, ngono apa piye? Tekok ngono iki biasa. Aku kan wonge jelimet, dadi tekoke aneh-aneh. Anak mungkin 6. Ya jenenge sapa? PI. Nek lho nek nyelok nomor 1. Ya GPI to, Reng. Oh, GPI. Iya ben ora meri. Nek nyelok anak nomor 2. ROPI. ROPI ya sing sregep adan kae ya. Ning kleru komat. Heeh. Nek anak sing nomor 3? LUPI. LUPI. Tak celuk LUPI langsung Oh dirasa. iya iya. LUPI sing gedek-gedek ngono ketak delok. Nomor 4. 4PI, Reng. Oh 4PI. Iya iya. Nyelok anak nomor 5. Ya genah nomor 5 ya mau PI goblok men ya. GPI, RUPI, LUPI, 4PI, MOPI. Lah nek sing anak nomor 6. Bu, sing malah sampean kenal no karo anak yang ganden no. Lah kok kita kok mbok lah kene wis jawab 6 PI iki lho lah. Malah kenal no buke iki no. Jenengan wis rawung suwe to karo mbok yang ganden iki. Oh. Assalamualaikum sayang. Waalaikumsalam sayang. Ampun sampai mana? Dilen kas teko Dik, iki sik ngiyup udan. Oh berarti sedelok menempun tekan. Iya Dik. Nggih ampun. Ayo nyapa. Tarebus ke air yen kali ya. Arep go apa to Dik? Dik yo Mas mungkin. Wis ora usah. Mas pun maaf. Urung Dik. Dereng. Urung. Ajeng tumbas maem sekalian apa dimasake mawon kali Ade. Aku pengen masakanmu Dik. Dimasak nih. Tapi apa? Paling goreng ayam. Wis ora apa-apa. Nggih kali nyambel mengke disambel ke Adik. Maem bareng awakmu ki lawuh apa enak Dik. Jika tidak denganmu, tidak juga dengan yang lain. Gatel. Kowe iki ngomong liyane gatel ora iso ya. Gatel. Lho kok jaran tenan ta yo. Gak bisa hidup tanpa dia. Kowe kok gak bisa hidup nek gak mangan. Mangano nek ora disemangati ya ora kolu to. Gatel. Kok iso koyo ngono lho. Gatel dhewe. Ya, nyapa? Rinyo tak omong. Nyapa? Tibake nyusoni bojo saurunge turu manfaate janung akeh. Mosok apa ya? Oh, ning wajahi tambah wayu. Mosok dadi awet enom. Terus Api
apik nggo kesehatan jantung. Apa neh? Mencegah kanker payudara. Apa neh? Mencegah penyakit paru-paru. Terus? Menghilangkan stres. Yo. Menurunkan berat badan. Jo nek no. Yo engko to ya. Jo to selara betah. Engko ae ya. Jo to jajal. Engko ae seturung. Lah nek sepur asepe nggone ndukur. Duit ndukur. Iku sepur. Iya. Lah nek motor asepe nggone nisor. Wung nisor. Oh, knalpot iku ya. Ya. Ha, nek wong asepe nggone bokong. Leh. Wes won gak anu won. Ayo menghibur dulur-dulur kene. Nyanyi sing temen. Oh iya. Kali Master Supali bare dinteni wong arek dulur-dulur sakmene kae. Menyanyi lagu dari lagu ket mulai lagune arek Taman Manak-manak. Oh, pemanak-manak iku. Cili lho. Taman kanak-kanak. Lah ya kanak-kanak. Aku kok manak-manak. Lho keliru. Kanak TK. Ah, ya TK. Oke. Mas ya. Mas, Ngapa Mbak kok nyeluk ae? umpama kula dados bojone jenengan. Iya, nyapa. Nah, aku dadi bojomu. Jenengan boten isin to? Lah nyapa isin? Wong duwe bojo ayu kok isin. Ya malah demen to. Lah kula tukang ngarit sapi, ngarit wedhus. Lah ya pas no. Lah wong aku ya tukang ngarit. Nyapa isin? Padha tukang ngarite kok isin. Nek boten isin, Sherlock tak parani. Iya ya, aku ora isin. Ya wis, ngono ae. Tak Sherlock. Oh. Ayo ngapa? Ayo mana tadi no? Nyapa? Tak sodok nangis wing. Le. Piye cah iki? Yo ora piye-piye. Dari rumahane aku ki Marsha and the Bear tapi disodok medal. Yo ora disodok malah mancep kok. Lah wani apa ora? Cah kene yo panggah ready to. Lah nek tak sodok komburi. Mbok sodok komburi aku jengking. Lah kuwi lho pas ben jeru. Lah nek tak sodok kon dhuwur. Mbok sodok kon dhuwur ya aku ready. Lah nek kurang dhuwur. Nek kurang dhuwur diganjeli bantal. Lah yo paham lho jane. Kurang piye? Abrakan cuwilik sak tuyul elektrik kok kemaki we nantang wong. Rasa sama itu. Cilik lo malati, iso blending wetengmu. Sedot iku gringgingen wae rasa nantang aku. Ya. Alah, tak sedot genten paling polahmu yo ora karo-karuan. Arep takok. Kena opo sing lanang sing kejepit? Kok sing jerit kok sing wedok? Ket kae urung iso mecah nih. Ya urung lah kowe ditekoni bulet ngene kok. Tak omongno ya. Piye? Nyapa kok jerit? Mergone sing mbok tetel-tetele kuwi sak helme sampe gadok kok ora kon jerit. Tara sing marai enak ya sing ditetel-tetelne kuwi lho. Re panggah senep. Senep Muas. Wong ngerti senep kok njaluk nah apa ya tumon iki. Penak Muas. Re panggah ngono apa piye? Lah nek kuwi yo pas. Saiki tak tekon. Arep tekon apa? Lah pelek ketubles dome praya panggah sing jerit lambene. Kok uduk dome. Lah kuwi kan dicubles, ora dijepit. Makane dadi wong lanang sing tau diri. Tau diri piye karepe? Wis genah roh dijepit aja kaken polah. Lah wong wedok sing digoleki sing iso polah lho. Tak mbok gadok-gadokne tekan jero. Aja ngomongke mati aku ki isin yo. Mati jatah kok isin. Lho. Nek didusi ya nek ndang dibuntel. Lah terus. Nek nggo dolanan. Lah. Kowe wedi nek ngono. Berarti kowe niatan ngono. So nek sing mati aku sik dhewe titenono ya. Kowe aja ngedusi aku. Lah kok apa? Paling mbok slentiki ngene ya. Rasudi ya. Mangsane ini karo muni rambut saji mesti muni ngono ka aku. Dislendiki kok ya enek. Upama enek lan bojone ora digondol wong ya. Oh ya. Aku sayangan sik to. Kaya cah nom-nom iki lho dikecup. Ngono kae lho. Ngono kan dikecup kening, kadang-kadang terus kene lho lambe. Man. Pertama wis metu tak kecup kok pamumu nglontok. Ora lho, lah ya wis saiki cium jauh wae. Apa? Cium jauh. Ya wis. Ngene.
Enak ya lo. Seorang laki-laki itu adalah pemimpin rumah tangga, kepala rumah tangga. Wong wedok kudu gelem ngajeni karo sing lanang. Nah, wis ora usah. Wong wedok ngono ibarate swarga katut swarga nunut neraka katut. Ya lah kuwi bener tapi ora usah diajeni tenan wong lanang gawe. Lho karo wong lanang wani. Ya ora entuk terus wong wedok karo wani karo wong lanang. Awakmu luwih dhuwur ndi derajate wong lanang. Derajate wong lanang karo wong wedok. Ndelok jame, Bos. Loh, kok iso ndelok jame iki lho, iki nek omong kowe sing tenanan. Omongan iki lho sing tenanan dirungokne tenan lho ndelok jame. Ndelok jame piye maksudnya? Ya segarek sing ning dhuwur sapa lah kuwi jam-jame urung tentu. Oh. Nanggonku ki jam 1 bengi kae mesti aku sik sing ning dhuwur terus jam 3 genti wong wedok. Apa wi? Apa wi? Apa wi? Ngeloni anake akeh cah cilik lho. Ngeloni anake ning dhuwur omahku tingkat 3, Dik. Paimu. Lho lho, wis tak antem dhewe wis tak antem iki. Tingkat Arem-arem ki apa, Pak? tempe ning jero lontong. Nek lontong ning jero tempe. Ora enak. Ora enak lontong ning jero tempe. Pak Minto. Saya lalo. Nek tempe ning jero lontong ya arem-arem. Nek lontong ning jero tempe. Ora enak. Enak. Apa? Merem-merem. Lah kok merem-merem? Lah lontong. Lah kok merem-merem? Napa kok merem-merem? Lontong ning jero tempe kok merem-merem? Pae bolon ndi lho. Likur, telung likur, Telu likur, papat likur, 4 likur, terus 5 likur, selawe, 6 lawe. Pakune modho. Delok to pakune delok. Kowe ra entuk sembah. Ora kok modat-modat iki kaya ngopo? Iki paku usuk Dasare dalange pelit ra umum. Geblek wingi tempene mambu. Kowe kon bayar 7.000. Alah ngono wae tanduke kok le ngomong mambu. Nek ora tanduke wong kok congol-congolke kok. Ya ora wae. Enggak to, Pak didahar to, enggak to. Dicipi to, Pak, enggak to. Wong wis arep wis kok diganggo-ganggo. Aku ya terus ya kene, aku ya ngono. Kene mambu ya doyan. Tak omongi aja ngece dume mambu doyan. Sing jeneng tempe bosok kae mambune nek ora jangan ra nggo tempe bosok ra. Makno ora kuwi ditawani mari Mas Bubuk kok luarang men to, Mak, sampai atusan. Genah apa ora jane? Mari Mas Bubuk. Iya, mari Mas Bubuk. Luarang menera men to, Pak. Mari Mas Bubuk. Lho bener. Mari Mas Bubuk kemana kelon lah ning kamar aduh. Apa emang larang to, Mak? Dilarang bener atusan. Lah wong wingi anakku tuku gur 3.000 kok. Ambil es kok. Mbak kira mari Mas Bubuk sing kuwi yoga. Ayo kok larang men to yo. Padahal yo padha penake kok yo, Mak yo. Dong ora. Wong lanang niku nek duwe bojo lemu, bahagia. Kenapa? Neng ngisor iso dadi kasur. Ning dhuwur? Dhuwur iso dadi selimut atau kemul. Ngiringan bisa dadi guling. Keloni setengah jam neng sikil iso keram ini terus. Tapi orang gemuk punya kelebihan, Mas itu. Kelebihan apa? Kalau berenang tidak butuh pelampung. Umpamanya gede kan kayak. Tapi juga berbahagialah bagi cewek-cewek yang badannya kurus. Kenapa? Wong wedok awake kuru, umure dawa nyawane awet. Soale nyawane anggere dijabut nyawantol ning igo-igo. Apa iso ora sing biasa ning jero rumah lah. Lah, ambemu gara-gara kowe aku mari di SMS, Mbak, tiboking semalam berapa? Tak sauri ya, MTM-mu ya. Apa kuwi cegese? Katamu. Iya iya. Gara-gara persen aku dikira kurang. Uang tidak bisa membeli kebahagiaan kalau sedikit. Loh, kalau banyak bisa sumpah bisa itu. Uang tidak dibawa mati, ya memang untuk hidup goblok. Ireng genah wantek sawangane Wibowo, ireng-irenge sepur kae akeh wong numpaki kartise laris.
Lah putih ki yo gagah lho, Reng. Lah gagahe nang ngendi putih lho. Lah. Lah apa kowe Aku duwe mobil putih tak nggur kene omah nggono nek gelem. mbok iya. Ambulan kae lho. Lho. Nggono dhewe. Asudi. Saiki kowe ora usah masalah kendaraan ya to. Kendaraan sing bahan bakare sego kuwi lho. Kaya bojo iki lho ya to. Kowe iki lah bapak-bapak nek ditekoni pengen ndek bojo sing putih apa sing ireng mesti sing putih. Iya bener putih. Nek Ya, ora urung kok nek tekan kamar sing digoleki ya irenge iki kok ngeyel. Nek ora enek irenge kok malah dikira kelainan kaya. Ih, nyapa kok gampang nyapih bocah umur 6 tahun daripada nyapih bapake. Yo iya to. Lah kok iso ngono? Bocah umur 6 tahun iki bar disapeh bocah lali. Dolanan dhewe pinter, gak usah mik-miken. Nek nyapeh bapake lak bahaya. Lah bahayane nggo ndi? Nek sampe mik wong liya. Ya ora apa-apa nek padha karepe. Anjay. Apa? Aja ngrokok terus. Ora usah ngrokok wae. Wah, kuncir lambemu malah ora nukokno rewel. Ora kaya ngono mbok beno geong-geong apek abu-abu ngono kuwi ya. Cara sing apek kuwi lho sing ngangeni. Ngono-ngono ndah mbok goleki, mbok endusi, mbok ambungi. Kan kadang kala Mbok rewangi tukaran karo wong, gelut karo kanca, ngentekno dhuwit, ngentekno bondo. lah kok kurang gayan men ngelabui dalan uyuh direwangi gelut. Prei Macem-macem kowe. sak macem ae to. Kok bingung barang semak-semakku ki. Pengen roh. Apa mbok iwangi ngelabang ta? Hah? Ngono ya ora apa-apa. Mumpung aku nganggur. Rene nak apa mbok iwangi ngelabang? Rene. Saiki to. Bocah kok celutak dadakan. Kan wis diomongi to mau. Nek ora celutak kuwi lho duduk wong lanang. Anjay. Aja mok lagu tok to Mas. Lah terus piye, Dik? Sogo ala keri-keri. Lah sing disogok ala keri-keri apa to, Dik? Yo lakonono to Mas. Lah Mas kok nglakoni apa to, Dik? Adiknya pengen disogok. Oh alah kuwi to. Ya wis, bengi tak sogoke. Adik njaluk disogok ping pira? Ping 3, Mas panggah los gas ya, Dik. Apa sih? Alese jan kowandel. Ndah neo kalane ora yo njumbrung iki. Wokeh sukete. Taro celutak iki. Lah nek ora celutak ya duduk wong lanang. Yo mbah. Wong kowe wis tuwek yo pikir dhewe. Mbah piye to? Lah wong sing duwe lho kowe. Saiki bayangno. Lah kok megahi men kon bayangne. Nek parkirane ketel apa neh terminale ngono lho. Berarti luwih nemen lho terminale. Kaya alas. Tapi Mas yo ngono aku perawatan. Lah wong barang ndelik lho, dadak anggo perawatan barang. Perawatan apa? Nganggo krim, semprot aroma lavender. Ben apa dadak disemprot barang. Entek-entek ragat. Ora kaya ngono mbok beno geong-geong apek abu-abu ngono kuwi ya. Cara sing apek kuwi lho sing ngangeni. Aku didusi, Mbah. Wah, sosok ngono. También aku dek cilik mbok dusi terus lho. Ayo dek cilik nek Ya saiki aku pengen mbok dusi. Wih, mbok kayak didusi kono, jare sampean nek ngosoki telaten. Kae mbokmu gede kapok tak dudusi mergo tak kosoki nganggo asasan piring saka wesi kae lho. Ya nek karo aku ya aja nganggo kuwi no. Nganggo apa? Nganggo tanganmu wae. Tenane. Wah, yo engko to ya nek kok adus. Lah aku wis sumuk iki. Yuk kono. Nah. Kok melet-melet ngapa? Bojoku wis kaya jaran arep mlayu lho. Lah ngapa to? Sikile wis ngene. Ayo rabi karo aku ya, Mbak. Moh. Rasa kesusu muni moh, engko getun lho nolak. Kan dari moh bolak-balik. Moh tenan. Sawat boto sikilem genjot lho engko. Lho, kok jaran.
Wingi aku mbok kon nyalon bupati, ndekne aku mbok kon dadi LC, iki dina aku ape mbok rabi ya. Lah karek gelem apa ora wong niatku lho apik. Gelem atos kuwi. Moh ki MO mateni H akeh. Moh. Ngono lho. Ora gelem ya wis tak golek liyane sing gelem. Munggah sarangan ngopo kok macet? Aku lak kesusu Dik, mau esuk subuh kan barep ayangan. Barep ayangan munggah sarangan. sarangan. Arepe bablas ning bandara tau winginane. Terus macet. Macet. Lah ngopo? Supirku ngomong, "Mbak, medun sik." Lah yo kene ademe kaya ngene. Temperature munggah. Temperatur. Alah kacek sithik kok ya ora apa. Temperatur. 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 Aduh. Yo. Kenal kowe tegese karo Mas Dodo. Alah, aku ki ora umuk, Reng. Tenan. Mas Dodo iki kancaku SMP. Oh, ndek mben iki sekolahe awor Mas Dodo SMP. SMP. Terus Mas Dodo lulus SMA. Ya terus SMA kuliah. Lah terus kowe SMP? Meteng. Lagi proyek. Ya kan anjene minggu. Ya yo tapi kan berarti gak sekolah. Tapi kan statusmu kan murid. Loh, aku gak tahu nggak status, ora tahu nggak paketan no. Maksudnya statusmu, status awakmu. Lah yo status ya, aku ora tahu nggak status ora nggak paketan. Iku status WA. Lah yo status opo neh? Statusmu iku saiki murid. Iku status WA. Status murid. Statusmu murid, duduk status WA ngono. Status murid enek aplikasi opo sih iku? Aku ora buka kok wis metune. Terus gak ngomong karo kon, aku sedih ngene. Gak ngomong ya wis aku ya sedih. Kenapa melok-melok aku sedih? Lah awakmu sedih ya aku melok-melok sih. Ngene Dik, aku tak ngomong nek dadi guru aku yo tak jawab. Ngene, sik ta yo, kan lak murid. Yo. Kon iku yo ngesakno gurumu ngono lho. Lah apa ngesakno guru? Ngene lho tak omongi. Guru iku wis ora enak guru iku. Kok gak enak piye sih? Gak enak ta gak enak. Diseneni ae aku. Lho yo gak lek gak. Nduk Lilis. Salam. Remenan daharan napa, Nduk? Mie, Mas. Mie keriting napa mie sing dawa? Aku demenane sing keriting gek dawa. Ayo lah kok padha karo aku. Ya krek. Anu Nur Sewu, Nduk Nur Sewu, remenane kok mie sing pedes napa sing sedengan? Demen aku sing pedes Mas ben iso huha. Jawa Cil. Karo kringete katos-katos. Jaluk Cil. Pi bangun mandi Pi. Wis tangi iki lho. Iya, habis itu makan sini loh, jogrok sama mami sini loh. Iya. Pi ada WA ini loh Pi. Tak buka boleh? Bukaan mah. Tak buka ya? Iya, kok sapa? Sari Pi. WA apa mah? Bentar toh. Loh, Pi ini Sari kayak mantan SJ-mu dulu toh. Iya, mantanku dhisik iki. Banyak chatnya nggak ada yang kamu balas satupun loh. Yo ben dumbar. Ini terakhir dia bilang assalamualaikum nggak kamu jawab. Dosa kamu Pi. Luwih dosane tak bales padha sik kei harapan. Ya orang ucap salam itu harus dibales toh. Iya mah. Senajan mantan sudah tidak bersama, tapi kan silaturahmi harus tetap terjaga. Mantan ini Mas. Mung gara-gara dicet kanca kerja kowe nesu ngopo? Mesti kowe ngarani aku sing neko-neko. Lah wong cetikanmu kuwi ra sak lumrahe kanca lho no. Lah kok kanca ngecet kok enek lope-lopene. Lope-lope kuwi ngei kode main remi. Kan enek jabu abang, jabu ireng, jupin kriting. Lah kok enek emote ngono. Aku ngece mergo aku kalah terus. Wong lanang anggere arep konangan ya kok kan alasan. Kowe roh pitik, roh. Pitik jago kena kluruk melek apa merem. Bocah iki koclok apa piye to? Lah pitik iki berarti melek. Nek kluruk melek. Salah. Merem berarti salah. Melek merem. Salah dong. Melemrek salah. Lah apa? Pitik jago ki nek kluruk cukuruku. Ora nek pitik jago kluruk kok melek. Merem. Melek merem. Dina Rebo malam Kemis. Dodol kenal pot ngarep tunjungan. Nyawang bojo dastere tipis, kathok dicopot ganti sarungan.
dipek bojo ya ngelu. Lah dipek bojo kok ngelu ki ngelune piye? Tekanan batin maju kena mundur kena. Lho, Maju kena mundur kena ya apa enak to Mbak malahan. sing penake kok ngendi? Penake kok ngendi? Yo maju mundur kuwi mau to penake kok isih teko ae. Aku wis mending nyanyi anu sate kala. Pedus kala. Nyanyi kok wedhus iki lagune piye? Mending tuku sate timbang tuku wedhuse. Terusno dhewe. Mending kendaan timbang dadi bojone. Bener ah? Bener pisan. Bener janan. Wes. Yo penak dadi bojone to Mbak daripada dadi gendakane. Cek kudu gulung-gulung aku. Ya gulung-gulung nang ngisor kono engko tak uleni. Mbak, jare penak nek ndek bojo nek bengi ana sing ngeloni. Sopo sing ngomong? Aku. Sopo sing ngomong? Aku. Sopo? Kok tak wambung sopo-sopo ae. Aku lho, dipek bojo ya ngelu. Lah dipek bojo kok ngelu ki ngelune piye? Tekanan batin maju kena mundur kena. Lho, Maju kena mundur kena ya apa enak to Mbak malahan. sing penake kok ngendi? Penake kok ngendi? Yo maju mundur kuwi mau to penake kok isih teko ae. Aku wis mending nyanyi anu sate kala. Pedus kala. Nyanyi kok wedhus iki lagune piye? Mending tuku sate timbang tuku wedhuse. Terusno dhewe. Mending kendaan timbang dadi boj. Manur, kenapa bayi baru lahir kok jenenge lare? Metu nek mbok dhek kuwi kok suwek dalan bayine del bergedel. Metu bergedele. Bayi lahir ku jenenge lare. Ora enek bayi lahir jenenge mbok dhek utawa Pak Dhek ngono ora enek. Suwek dalan bayine kok. Yo dijahit lho, Mak. Atau dilem. Suka lho iki tak apane yo cara mono ya. Tak slender apa tak bego ngono lho ya, Kaya lemah wae dibego iku lho. Dong ora. Sepiro gedene taemu, Bro? Aduh. Sepiro gedene luputku. Padha dilebur ing dina riyaya iki ya, Bro. Durung-durung kon wis nyandak tekku gede, Kurang ajar kon. Oh ini lho. Wani karo wong wedok. Enggak. Rumangsamu apa wong wedok mbok tungtungno ngono, Wani kon. Kok kon ngetungne? Iya ta maksudnya? Maksudnya nyapa kowe? Ora, Bro. Sepurane, Bro, gede iki. Wong wedok iku seorang ibu. Lapo kok Mbak Lucy mbok tungtungno, Ora kono ngetungne. Lah kok larang ngimbangi kecut. Kurang ajar. Kurang ajar. Tungno. Lho, Deng, kowe tak biasa ndasmu. Iki nesu malah mbok jokne. Nesuk nyanyi kuwi ora nesu. Iya, Mbak, sepurane. Rumangsamu apa, Aku mbok ilok-ilokno tuwek wis macak kejawen ayu-ayu. Apa meneh Witing tresno jalaran saka kulino. Kuwi lek dhisik kuwi. Kuwi dhisik. Lah lek saiki witing tresno jalaran saka nglibet no. Nglibet. Lah lek dhisik amar makruf nahi mungkar, tapi lek saiki nyamar makruf nyambi mungkar ngono lho. Mergo wong saiki padha kendel-kendel, roh bojone tanggane rada bening titik ngono ae. Disaruk koe. Mulane lek dhisik jauh di mata dekat di hati, tapi lek saiki jauh di mata ya dibribek tanggane no. Dibribek tenan, apa ndak lempah? Ayo. Nggih, nek sego nggih segane jendela. Mriki jendelo. Jendelo. Nggih. Nek kates Gandul. Nek nangka. Nggih nangka. Kates loro nangka tok. Nggih gandul-gandul nangka tok. Iya. Nggih beda-beda niku Pak Nom. Nggih. Angger gene kula enten kontal. Heeh. Mriki enten mboten kontal. Kontal nek dipasang. Berarti O lho, O kudu O. Ku sing iso jawab gareng kuwi. Reng, anu kontal kene apa reng? Njaluk tulup anu pecokan ndase kuwi. Ya ora. Lah Mas lah. Akeh basa, akeh kata-kata. Aja takon kontal. Ora asale Pak Mantep ya takon karo aku ya kepengin melu takon.
Woi, Nyapa? ndang rabi, mikir ora rabi. Lah kowe iki nyapa ngatur uripku? Bah rabi bah ora urusanku to. Mesakno manukmu, nek urung yae. Lah manukku sik tak latih lho. Engko nek wayahe ngedu ben giras. Ngantek ya enek urung rabi-rabi. Lagi rabi. Aku nek ora karo rondo no wegah. Halo, oke rondo. Cek ndang, mesakno. Rondo pirang-pirang ora enek sing pas kok karo angen-angen. Mosok kancane wis do rabi ping 2 ping 3 awakmu ae urung rabi-rabi. Mbok yo ben. Aku isih mantepne atiku, engko sekali rabi ora gonta-ganti. Beh. Rabi-rabi. Kowe iki nyapa to repot men ngurusi wong. Lah wong kowe dhewe ora rabi-rabi kok. Sakno manukmu. Padumu pengen manukku to. Ya, aku iso ngarani wong wedok harga dirinya atau martabat wong wedok lebih tinggi saiki. Iya. Jakarta iku sing duwe sapa? Sapa? Wong wedok. Kok iso? Jakarta disebut ibu kota. Oh ya. Pernahkah Jakarta disebut bapak kota? Iki bapak cek menengah iki. Iya. Ya. Tanggal 22 Desember diperingati. Hari apa? Hari Ibu. Hari Bapak pernahkah diperingati? Ya, Bapak cek menengah iki, menengah. Sampeyan roh Pertamina. Sing duwe sapa iki? Sapa? Sing duwe wong wedok. Kok iso? Pertahanan. Mina jenenge wong wedok. Tuman Pertadiman ya gak enek. Pertadikun ya gak ono. Pertamina iki nek dari apa? Nurut pengalamanku, iki ora ngono. Ya apa? Pertamina. Per tahun minyak naik. Iki ya iya. Iki ya iya, ya Caca. Tapi sing jelas Pertamina, pertambangan minyak itu sing duwe wong wedok. Gampangane rembug, sing duwe lenga wong wedok. Aja wani-wani karo wong wedok, nek wong wedok muring-muring lenga regane mundak terus. Mas yo sing duwe lenga wong wedok, nek sing ngebor gak wong lanang. Nah, saiki bergerak wong lanang, ayo. Ayo, munio kowe. Ane gak dibor wong lanang kok iso metu, Dibor gini. Pi bangun mandi, Pi. Wis tangi iki lho. Iya, habis itu makan sini loh, jogrok sama mami sini loh. Iya. Pi ada WA ini loh, Pi. Tak buka boleh? Bukaan, Mah. Tak buka ya? Iya, kok sapa? Sari, Pi. WA apa, Mah? Bentar toh. Loh, Pi ini Sari kayak mantan SJ-mu dulu toh. Iya, mantanku dhisik iki. Banyak chatnya nggak ada yang kamu balas satupun loh. Yo ben tumbar. Ini terakhir dia bilang assalamualaikum nggak kamu jawab. Dosa kamu, Pi. Luwih dosane tak bales, padha sik ngkei harapan. Ya orang ucap salam itu harus dibales toh. Iya, Mah. Senajan mantan sudah tidak bersama, tapi kan silaturahmi harus tetap terjaga. Mantan ini Mas. Apa? Sampai nek eling ora sih, nek mambengi ki malam Jumat. Yo eling. Kok aku ora sampean temok blas sih? Lagi males saya, Mak. Teko sampean. Delok aku klesik ngono aku sewengi ra iso turu. Lah ngopo mambengi gak mbok tangekne? Mau tak bangunin ra teko. Sampean kecapean kelihatannya. Iya emang, Mak. Dibuatkan jamu ya ora diminum. Yo piye? Langsung ditinggal bobo. Kesel lho. Ngeluh aku, Mas. Gua timun. Teko sampean. Ya terus kan piye? Nanti pulangnya jangan malam-malam lagi, nggih. Iya. Jangan capek-capek. Iya. Nanti pulang kerja diminum jamunya, nggih. Oke. Jangan nggak diminum. Iya, sayang. Habis minum jamu langsung nggih. Iya. Awas, Mbak. Mbak tunggu lo ya. Iya. Love you, Mas. Sampai ketemu nanti. Cium sik ta. Bisa bahasa Cina toh? Iso. Bahasa Cina roti? Kongguan. Telek pitik. Teletong. Nek manuk angkrem. Si otong.
Awakmu ngono ku nek kelon karo Mas Herman ngono ku ping piro, Sri? Ya gak tentu sih, Mbak. Kadang-kadang iso ping 8, ping 9. Awak enake kok berarti gak tau ngrasakno badangen yo. Gak tau, Mbak, badangen. Tapi lek banjir bandang bolak-balik sih. Lah emang sampean tahu badangen? Ih, jomene badang badek barang iyo iki. Kok sampe koyo ngono sih, Mbak? Lah guamu gak tau digawe Mas Walid ta? Wong perkutute wis pengangguran gak guna kok kate digawe koyo piye. Musuk wis gak iso ngadeg. Kok jomene ngadeg to, Sri? Wong tak sebul ae lo gak mlembung. Rasamu plembungan kok sebul. Ngono ku mbok dikudang. Tak sentil-sentil, tak tarik-tarik, ora tambah mencungul, tambah mendelep. Kok koyo kuro-kuro yo iso mencungul, iso mendelep ngono. Wis to Mbak sementara gawe timun ae lho. Yo katosen to deng gawe timun apa gak lecet kabeh ku kerangku. Lek diowok-owok gawe driji ngono ku yo apa misale? Tambah gawe driji, yo gak kroso no. Solusi terakhir yo gawe alat geter-geter iku ae Mbak kok repot. Kok dikesetrum aku nek sampe kesetrum apa gak mati mangat aku. Terus piye aku iso bantu apa? Ngilah bojomu ae pokok sedina ae gawe ngresiki kerak-kerakku sing membandel iki lho. Matamu tak ogrok-ogrok kene. Tibake bener omongane Agus. Sapa wonge sing gelem rekoso, sesuke bakal pijet. Lah piye lho, Guys? Wong asam urat kambuh kabeh lho. Saking rekasane macul ning sawah jek dicampur ndaut pikulane gede-gede ya. Piye? Urung banjari bereng, bae yo piye? Ceterak udan galengane lunyu kepleset bolak-balik. Ora ya remuk balungane. Pijet sidone. Ya ora. Kuwi rekoso lho, Guys ya. Sapa wonge sing gelem rekoso sesuke pijet. Namine sinten, Mas? Mas Ono, Bu. Mas Ono. J. Nama panjangi? Mi Ono. Mi Ono. J. Oke. Dari mana, Mas? Dari harapan palsu. Dari harapan palsu yang tidak pernah diberi kepastian. J. Oh, gitu. Terus keluhannya apa mawon nih, Mas? Loro pikir. Loro pikir. Ati mak teratap. Ati mak teratap. Jantung deg-degan, Bu. Jantung deg-deg ser. Karo Napa mare? sentolokku rodok kembut-kembut. Sentolok rodok kembut-kembut. Nggih. Niki ngeten nggih, Mas. Panjenengan niki kemungkinan gejala-gejalane niki Anda mengalami sindrom mencintai bojone wong. Inji. Jadi ini tidak bisa dibiarkan lama-lama. Terus, Bu? Kira-kira sudah berapa lama sampai mengalami gejala iki, Mas? 2 tahun. Sudah 3 tahun terakhir ulu lama banget iku, Mas. Nggih. Woi. Nyapa? Ndang rabi, mikir ora rabi. Lah iki nyapa ngatur uripku. Bah rabi bah ora urusanku to. Mesakno manukmu, nek urung ae. Lah manukku sik tak latih lho. Engko nek wayahe ngedu ben giras. Ngantek ya enek urung rabi-rabi. Kaki rabi. Aku nek ora karo rondo no wegah. Halo, oke rondo. Gendang, mesakno. Rondo pirang-pirang ora enek sing pas karo angen-angen. Mosok kancane wis do rabi ping 2 ping 3 awakmu ae urung rabi-rabi. Mbok yo ben. Aku isih mantepne atiku, engko sekali rabi ora gonta-ganti. Beh. Rabi-rabi. Kowe iki nyapa to repot mengurusi wong. Lah wong kowe dhewe ora rabi-rabi kok. Sakno manukmu. Padumu pengen manukku to. Nggih, nek sego nggih segane jendela. Mriki jendela. Jendela. Nggih. Nek kates Gandul. Nek nangka. Nggih nangka. Kates loro nangka tok. Nggih gandul-gandul nangka tok. Iya. Nggih beda-beda niku Pak Nom. Nggih. Angger gene kula enten kontal. Heeh. Mriki enten mboten kontal. Kontal nek dipasang. Berarti O lho, O kudu O. Ku sing iso jawab gareng kuwi. Reng, ana kontak kene apa reng? Njaluk tulup anu pecokan ndase kuwi. Ya ora. Lah Mas lah. Akeh basa, akeh kata-kata. Aja takon kontal. Ora asale Pak Mantep ya takon karo aku ya kepengin melu takon. Iki ya iya, ya Caca. Tapi sing jelas Pertamina, pertambangan minyak itu sing duwe wong wedok. Gampangane rembug, sing duwe lenga wong wedok. Aja wani-wani karo wong wedok, nek wong wedok muring-muring lenga regane mundak terus. Mas yo sing duwe lenga wong wedok, nek sing ngebor gak wong lanang. Nah, saiki bergerak wong lanang, ayo. Ayo, munio kowe. Ane gak dibor wong lanang kok iso metu, Dibor gini. Aku
aku iso ngarani wong wedok harga dirinya atau martabat wong wedok lebih tinggi saiki. Iya. Jakarta itu sing duwe sapa? Sapa? Wong wedok. Kok iso? Jakarta disebut ibu kota. Oh ya. Pernahkah Jakarta disebut bapak kota? Iki bapak cik menengah iki. Iya. Ya. Tanggal 22 Desember diperingati. Hari apa? Hari Ibu. Hari Ya. Bapak pernahkah diperingati? Ya, bapak cik menengah iki, menengah. Sampeyan roh Pertamina. Sing duwe sapa iki? Siapa? Sing duwe wong wedok. Kok iso? Pertahanan. Mina jenenge wong wedok. Tuman Pertadiman ya gak enek. Pertadikun ya gak ono. Pertamina iki nek dari apa? Nurut pengalamanmu? Pengalamanku. Iki ora ngono. Ya apa? Pertamina. Heeh. Per tahun minyak naik. Iki ya iya. Bos. Apa? Aman sholat ya, Bos. Iya no. 5 waktu ngono ya. Sholatku semedi ya. Nah nggih, sholat nggih jenengan. Iya. Terus sampean umpamane ngene iki kula taklet mon enak-enakan mawon kula taklet teng jenengan nggih sepuntene lak wonten lepat kula nggih, Bos. Sampeyan terus salat mone ngongkon wong salat itu hukume pripun, Bas? Ngongkon wong salat kuwi hukume wajib. Lah, sapa sing ngomong tak tapukane lampine kok. Goblok percelit. Bener Pak Sun nih. Ngongkon wong salat iki wajib entuk pahala. Wah, iki ya kocok pindho iki. Goblok pekok kowe iki ya. Yes, nek kuwi tak serane YouTube ben dijelasne. Lho, sing diaturne Pak Sun ki bener ngongkon wong salat ki wajib. Hukume wajib. Oleh pahala. Sapa sing ngomong ngongkon wong salat ki dosa? Ya umpamane Pak Sun ki salat Allahu Akbar. Pak Sun tanggal sak menten niku pripun kula kongkon teng mriku? Dosa. Mas, Apa? sampai no eling ora sih lek mambengi ki malam Jumat. Yo eling. Kok aku ora sampean temok blas sih? Lagi males saya mah. Teko sampean. Delok aku klesik ngono aku sewengi ra iso turu. Lah ngopo mambengi gak mbok tangene? Mau tak bangunin ra teko. Sampean kecapean kelihatannya. Iya emang mah. Dibuatkan jamu ya ora diminum. Yo piye? Langsung ditinggal bobo. Kesel lho. Ngeluh aku, Mas. Gua timun. Teko sampean. Mas. Ya terus kon piye? Nanti pulangnya jangan malam-malam lagi, nggih. Yo. Jangan capek-capek. Yo. Nanti pulang kerja diminum jamunya, nggih. Oke. Jangan nggak diminum. Iya sayang. Habis minum jamu langsung, nggih. Iya. Awas, Mbak tunggu lo ya. Iya. Love you, Mas. Sampai ketemu nanti. Cium sik ta. Ndok apa sing paling enak? Ndok pitik. Salah. Ndok pitik. Salah. Pitik. Salah. Ndok apa sing paling enak? Ndok dikukur. Oh, enak deh isu-isu kowe. Bisa bahasa Cina toh? Iso. Bahasa Cina roti. Kongguan. Telek pitik. Teletong. Nek manuk angkrem. Si otong. Tibake bener omongane Agus. Sapa wonge sing gelem rekoso, sesuke bakal pijet. Lah piye lho, Guys? Wong asam urat kambuh kabeh lho. Saking rekasane macul ning sawah jek dicampur ndaut pikulane gede-gede ya. Piye? Urung banjari bereng, bae yo piye? Ketrak udan galengane lunyu kepleset bolak-balik. Ora ya remuk balungane. Pijet sidone. Ya ora. Kuwi rekoso lho, Guys ya. Sapa wonge sing gelem rekoso sesuke pijet. Anak mungkin 6. Ya jenenge sapa? PI. Nek lho nek nyelok nomor 1. Ya GPI to, Reng. Oh, GPI. Iya ben ora meri. Nek nyelok anak nomor 2. ROPI. ROPI ya sing sergep adan kae ya. Ning kleru komat. Nek anak sing nomor 3 LUPI. LUPI. Tak celuk LUPI langsung Oh jelas. iya. LUPI sing gedek-gedek ngono ketok gitu. Nomor 4. 4PI, Reng. Oh 4PI. Iya. Ah, nyelok anak nomor 5. Ya genah nomor 5 ya mau PI goblok men ya. GPI, RUPI, LUPI, 4PI, MOPI. Lah nek sing anak nomor 6. Bu. Sing Malah sampean kenal no karo anak yang ganden no. Lah kok agite kok mbok lah kene ben jawab 6 PI iki lho lah. Malah kenal no buke iki no. Jenengan wis rawung suwe to karo mbok ganden iki. Oh, lah kok. Wong kanca Mangan telo lawe bekecot. Aja gelem rondo wis ora nyokot. Mangan tape ning dhuwur kloso.
Sing tak cokot apane mlebu ae ra krasa. Tuku celana cacahe 5. Piye kon krasa wong nggonmu amba? Mangan pete ngombene es. Mok gede katoke jerone kempes. Mangan kates dicampuri nangka. Piye ra kempes wong urung dienggo ngumpok. Namine sinten, Mas? Mas Ono, Bu. Mas Ono. J. Nama panjangnya? Mi Ono. Mi Ono. J. Oke. Dari mana, Mas? Dari harapan palsu. Dari harapan palsu yang tidak pernah diberi kepastian. J. Oh, gitu. Terus keluhannya apa mawon nih, Mas? Loro pikir. Loro pikir. Ati mak teratap. Ati mak teratap. Jantung deg-degan, Bu. Jantung deg-deg ser. Karo Napa malih? sentolopku rodok kembut-kembut. Sentolop rodok kembut-kembut. Niki ngeten nggih, Mas. Panjenengan niki kemungkinan gejala-gejalanya niki Anda mengalami sindrom mencintai bojone wong. Inji. Jadi ini tidak bisa dibiarkan lama-lama. Terus, Bu? Kira-kira sudah berapa lama sampai mengalami gejala iki, Mas? 2 tahun. Sudah 3 tahun terakhir ulu lama banget iku, Mas. Nggih. Mbak, wong lanang nguyuh kan dicekeli. Nek wong wedok nguyuh apa ya dicekeli? Wong wedok iki makhluk terkuat. Jare sapa? Kadang lo aku ngerti nek wong wedok iki gembeng. Anda harus ingat. Ingat apa? Bahwa obat kuat hanya diciptakan untuk lelaki, bukan untuk perempuan. Tapi efeknya sing bungah kan wong wedok. Berarti kalian itu kurang kuat, kurang mandiri dan manja. Lah kok ngepekne we? Manuk sakmene njuk dicekeli. Lah wong dicekeli lho, polahe ra karo-karuan. Apa meneh nek ra dicekeli? Wong wedok gunung loro ae disangga dhewe tanpa sambat. Jajal nek ra disangga karo kotang, lak gambreh. Tanpa dicekeli ya, Anda perlu tahu. Ndak mung ngono ae ra gumun aku. Wong lanang sakmene, cek njaluk nunggoni ndok loro wi. Tarah sing marai enak yo ndoke kuwi lho. Samping kanan, samping kiri. Awakmu ngono ku nek kelon karo Mas Herman ngono ku ping piro, Sri? Ya gak tentu sih, Mbak. Kadang-kadang iso ping 8, ping 9. Awak enake kok berarti gak tau ngrasakno badangen yo. Gak tau, Mbak, badangen. Tapi lek banjir bandang bolak-balik sih. Lah emang sampean tahu badangen? Ih, jo meneh badang badek bareng iyo iki. Kok sampe koyo ngono sih, Mbak? Lah guamu gak tau digawe Mas Walid ta? Wong perkutute wis pengangguran gak guna kok kate digawe koyo piye. Musuk wis gak iso ngadeg. Aja meneh ngadeg to, Sri. Wong tak sebul ae lo gak mlembung. Rasamu plembungan kok sebul. Ngono ku mbok dikudang. Tak sentil-sentil, tak tarik-tarik, ora tambah mencungul, tambah mendelep. Kok koyo kuro-kuro yo iso mencungul, iso mendelep ngono. Wis tombak sementara gawe timun ae lho. Yo katosen to deng, gawe timun apa gak lecet kabeh ku kerangku. Lek diowok-owok gawe driji ngono ku yo apa misale? Tambah gawe driji, yo gak kroso no. Solusi terakhir yo gawe alat geter-geter iku ae, Mbak, kok repot. Kok kesetrum aku nek sampe kesetrum apa gak mati mangat aku. Terus piye aku iso bantu apa? Ngilah bojomu ae pokok sedina ae gawe ngresiki kerak-kerakku sing membandel iki lho. Matamu tak ogrok-ogrok kene. Awakmu nang Taiwan iki kerja apa toh? Aku bengkel, Mas. Lah kok adoh meni lho. Reparasi. Lah terus dandani apa kuwi? Benekno manuk-manuk sing mingsle lho. Sok nek wis mulih kabari ya. Aku arep benakne manuke son figur lho. Ketoke mesle. Tak sawang kok mlakune akeh-akeh. Anjah. Mbak, sampane wayu tapi bojone tuwek men to, Mbak. Tuweknya apa aku demen kok. Apa ya sik kuat iki? Enak. Tuwek lo enak. Enak apa? Disengko saithik no paling apa ora ya menggeh-menggeh kuwi. Dik, Apa? umpama awakmu tak jak kawin lari ngono piye? Emoh to? Nyapa ora gelem. Alah-alah, Mas. Karo turu wae cepat-cepat. Apa meneh karo lari? Mbak, aku mbok diwarai jelik berbagai gaya ngono lho. Sampe iki muwendo piye to, Mas? Mendu piye to? Aku lho 7 tahun ra tau kambun bojo, ra gablek bojo. Oh, alah tibake. Kok rumangsane kon muara israk-isrik. Yo tak sawang ketoke mahir. Ya ayo dipraktekne ngono ae, belajar bareng piye sak menika. Lah mbok ayo to. Tapi aku jembok kon mlebokne lho ya aku. Lah nyapa? Ya aku ra iso lho, Mas. Alah gampang kok tak lebokne dhewe. Wong lanang iku nek alise kandel njalukan.
Tapi nek wong lanang alisé tipis, lemah. Jari sapa? Gak percaya? Ya dibuktekne mbok piye nek ra tengel-tengel. Anjir. Mbak, aku mbok silono duit to. Ora akeh mur 1 juta. Kok nek kirane ra iso balekne aku ra binen. Tuman. Tuman piye to? Tare yo butuh kok. Wis angel tuturane. Aku iki wonge menak. Munggono gak enek jaminan liya to sak liyane manuk ngono. Lah piye to? Lah wong kuwi lho barang berharga rumangsamu. Oh, rumah saku ndek biyen iki sunate larang lho yo. Wong tuane mbandani tenan. Nyewa son. Panganane akeh. So manuk dimurahno dinyah-nyohno ni piye lan? Lah arep piye meneh tarah kepepet to. Dek ini enek bocah gak duwe penggawean pengen dadi LC. Gak yo adol manuk. Lah terus duwene yo kuwi lho. Saiki enek wong gak duwe dhuwit golek utangan. Woi, Nyapa? ndang rabi, mikir ora rabi. Lah iki nyapa ngatur uripku. Bah rabi bah ora urusanku to. Mesakno manukmu, mok urungi ae. Lah manukku sik tak latih lho. Engko nek wayahe ngedu ben giras. Ngantek ya enek urung rabi-rabi. Lagi rabi. Aku nek ora karo rondo no wegah. Halo, oke rondo. Cek ndang, mesakno. Rondo pirang-pirang ora enek sing pas kok karo angen-angen. Mosok kancane wis do rabi ping 2 ping 3 awakmu ae urung rabi-rabi. Mbok yo ben. Aku isih mantepne atiku. Engko sekali rabi ora gonta-ganti. Beh. Rabi-rabi. Iki nyapa to repot men ngurusi wong. Lah wong kowe dhewe ora rabi-rabi kok. Sakno manukmu. Padumu pengen manukku to. Lah wong sing nglakoni lho aku. Aku pengen rabi, Bu, tapi karo tante-tante. Sing penting aku gelem ya wis to. Nah aku yo ae seneng kok tak nggo jamu. Lah yo ya, aku nek ra karo awakmu yo moh. Rumasane rabi penak to piye? Lah wong rabi lho pirang-pirang. Berarti kan yo menak. Ora penak. Lah wong urung dilakoni lho iso muni ra penak iki lho. Rabi ora mok ngingoni tok, yo ngrabeni rumasamu. Lah nek masalah kuwi ora usah kuwatir. Aku panggah siap. Yo ngemiki kowe barang kadaluwarsa iki Leo. Ora apa-apa kadaluwarsa. Wong aku lho jrembo. Gelem ora tawar ora kok iki. Lah nek wis ngerti kadaluwarsa lho, lah kok mbok gawa ngalor ngidul to. Anjir. Ini parah ini. Mbak, kena apa nek nyusoni anake kok ning jaba? Tapi nek nyusoni bapake kok ning jero. Kan padha-padha nyusoni. Antene lebay. Lebay piye lho? Ora gelem ngalah karo anake. Wis tuwek jek nyusu, manja. Lah wong lanang iki kok nek disapih ya. Masih tuwek ya panggah nyusu. Kok ndek biyen ra tau mentil. Lah dhisik kan rong Jawa. Nek kowe gak isin yo anakmu ning kiwa kowe ning tengen saling memandang ngono. Ya mah ora iso menikmati to. Gelakno wong. Gelakne piye? Wong judule ya nyusu ae. Ya jelas to, iki tujuane ngono beda. Anakmu tujuane ben warak, ben sehat, ben gak nangis. Nek kowe tujuane iki ke arah kikuk-kikuk. Ya. Nek sampe engko bar mbok pendel langsung mbojak kikuk. Didelok wong-wong, didelok pitik apa gak isin. Mbak, kacang apa sing dimbu tahun-tahunan tapi ra tukul? Masamu aku gak ngerti tapi. Hah? Lah nek ngerti kacang apa jal? Pertanyaan ini iki jurusanmu apa ning ndi gak ngerti rumasamu aku. Heh? Tak kira ora ngerti. Jajal nek ngerti kacang apa? Ya kacang mateng to. Kacang sing wis dimasak. Kacang goreng apa kacang godhog? Kacang godhog dimbu tahun-tahunan ya bosok kuwi. Kacang apa neh? Lah jarine mau ngerti. Apa? Lah nek ngerti yo ndang to. Kowe ngarep aku jawab iya anu ne Mas.
Ya kacang sing ning jero apemku. Ngono ta? Paling ya ngono. Gak kudu. Wah aku nggadekke pekarangan nang BRI payu 85 yuta. Tak tukokke tuyul nang Gunung Kawi entuk 3. Terus? Mulih tak adai kerdo Supermi. Tak tumpake bis Sumber Kencana. Terus? Teko mantingan mabuk loro tele-tele tak buak dalan. Garek siji. Tekan ngomah ya ora gelem nyolong gur mentil ae. Saiyahene iki. Ayo amoh bojomu padahal tuyule ya iki. Lah anakmu ndi, Mbak? Anak-anak ndokmu sigar ya anak. Apa wis seru ndokku? Wong kene rabi ya urung kok. Ya rabi karo aku ya. Aku tak dudi ndokku. Kok jelas. Saya orang Surabaya, kamu orang Jawa Tengah. Nah, kowe wong Jawa Tengah mau Corone awakmu iku lek cara nggon aku kon. Nggonku kowe. Saiki cara bosokno Surabaya lho. Oke no. Kowe to le sing gedhe. Ayo. Kon. Ayo. Ngonoane, Bos. Kowe iso apa ora? Iso ta, Kak? Aja ngaku pinter nek kowe ora iso. Kon. Kowe to le sing gedhe, ayo njajal. Bosokno Surabaya. Jawa Tengah iki kowe to le sing gedhe. Ayo. Nah, Surabaya kuwi kok Jawa Tengah iki kowe to le sing gedhe. Nak Surabaya ki ayo kon. Ayo iso apa ora kowe? Kon. Bahasa Indonesia ini ngeden ki apa? Ngeden. Iya ngeden. Iki apa to ki jane iki cek iso lho aku kok dikeki garapan sing kaya ngene. Lho iki PR dhewe mumpung cek isu ayo garap. Kowe nek masalah apa sih? Aku tak takoki kowe nek masalah apa, he? Ya masalahe iki kudu digarap wong loro, Mak. Iso-isone isu-isu ngekeki pitakonan bahasa Indonesia ngeden. Ya iso wong iki tugas kita berdua. Kowe apa arep garap skripsi, he? Lah iya iki skripsi konten kita hari ini, Mak. Ngeden ngiseng ngetokno telek ngono to piye jane kejan. Gusti Allah gak suka aku mau ngene. Tapi aku suka, Mak. Mbak, rusak anakku ndang. Aku wis suwi kayak nek sing rusak. Astagfirullahaladzim. Tak blender kowe. Ya ora masalah. Dupak poron. Ya ora apa-apa angger dupak yang nganggo lambe. Ini parahnya. Lah iki nyapa? Ngene iki nek ora dibojo ngene apa piye? Ya ora piye-piye wong tarah ya ora duwe. Mendung ngene iki apik piye? Ya ngopi karo udut to. Mengkeret wekmu lah. Ya ora iso wong nggonku wis tak setel kaku lho. Ayo ngaku. Nek ora percaya deloken to. Ngaku ora ana lawane. Ndak ya padha dak ngomong kancane barang. Apa kowe? Ya kowe kuwi to. Padumu kowe dhewe ya pengen lho. Anja. Mesti saling percaya, saling setia, saling memahami, saling mengerti, Lah nek kuwi aku setuju. dan terakhir saling menikmati. Lho kok jaran. Tak omongno. Ngene ya bolo. Ya piye neh? Nek tra hubunganmu kuwi LDR. Bojomu kuwi kerja, mbuh ning luar kota, mbuh ning luar negeri. Nek dene ra iso tok eloni. Terus piye supaya awet hubungane? Ya wis, pasrahno karo sing Gusti Allah, sing gawe urip. Soale nyapa? Bojo kuwi iki gur titipan bolo. Nek gak dijukuk pelakor orang ketiga, kuwi ya dijukuk Gusti Allah. Lah nek dijukuk orang ketiga. Dene dijukuk orang ketiga, ya wis sangono 50.000 dinggo ijab ning KUA. Bandane sapa dadak kok nyangoni barang. Terus ade golek eneh, ngono lho bolo. Ora usah dipikir nemen-nemen. Ngono. Oke, masuk. Adopsinen aku to. Aku iki apa-apa iso. Yo pinter ngarit. Gak jelas. Wong wis digenahne ngono mosok kurang jelas. Ngarit apa sik no? Ngarit jembut ta kon? Go apa jembut? Wong didol yo ora payu. Aku gak golek bocah sing pinter ngarit. Lah golekanmu sing piye? Golek tuh bocah sing pinter kukur-kukur selangkangan. Trimo kukur-kukure karo merem iso aku. Apane sing dikukur pas selangkangan. Yo mundak pinter. Gak ngurus ya. Anja.
Ini sunati larang lho yo. Wong tuane mbandani tenan. Nyewoson panganane akeh. So manuk dimurahno dinyah-nyohno ni piye lan? Lah arep piye meneh tarah kepepet tok. Ya ingin nek bocah gak duwe penggawean pengen dadi LC. Gak yo adol manuk. Lah tarah duwene yo kuwi lho. Saiki nek wong gak duwe dhuwit golek utangan dibayar manuk. Lah gelem apa ora omonge. Rumasane aku ki wong wedok piye ngono lho rumasane. Wong aku ki perempuan baik-baik. Ngerti aku nek kowe iki apik. Pendiam, lemah lembut dan sopan santuy. Lah piye gelem apa ora? Duweku ya mur manuk. Kok ditawani manuk. Asem tenan yo. Wis to, enak-enak ya. Mbah. Bahasa Indonesia ini ngeden ki apa? Ngeden. Iya ngeden. Iki apa to ki jane iki jek iso lho aku kok dikeki garapan sing kaya ngene. Lho iki PR dhewe mumpung jek isuk ayo garap. Kowe nek masalah apa sih? Aku tak takoki kowe nek masalah apa, he? Ya masalahe iki kudu digarap wong loro, Mak. Iso-isone isuk-isuk ngekeki pitakonan bahasa Indonesia ngeden. Ya iso wong iki tugas kita berdua. Kowe apa arep garap skripsi, he? Lah iya iki skripsi konten kita hari ini, Mak. Ngeden ngising ngetokno telek ngono to piye jane kejan. Gusti Allah gak suka aku mau ngene. Tapi aku suka, Mak. Mbak, aku mbok silono duit to. Ora akeh mur 1 juta. Kok nek kirane ra iso balekne aku ra binen. Tuman. Tuman piye to? Tare yo butuh kok. Wis angel tuturane. Aku iki wonge menak. Munggono gak enek jaminan liya to sak liyane manuk ngono. Lah piye to? Lah wong kuwi lho barang berharga rumangsamu. Oh, rumah saku ndek biyen sunati larang lho yo. Wong tuane mbandani tenan. Nyewoson panganane akeh. So manuk dimurahno dinyah-nyohno ni piye lan? Lah arep piye meneh tarah kepepet tok. Ya ingin nek bocah gak duwe penggawean pengen dadi LC. Gak yo adol manuk. Lah tarah duwene yo kuwi lho. Saiki nek wong gak duwe dhuwit golek utangan dibayar manuk. Kowe iki ayu-ayu mau mbahku to yu. Apa tenan to wi? Tenan, mosok kowe ra ngandel to. Jelalahe mbakune grewol. Lak yo apek. Takoni wong-wong sing tau karo aku lho. Apa kurang gawean? Mending ya tekok sing duwe langsung to. Lah kuwi wingi ndek cerita iki. Enak ceritane to tibake. Mumpung aku nganggur iki, tak rungokne. Lah aku kan bar dintup to ya. Hati-hati lho nek dintup. Engko ntupe keri bahaya. Isuk wi aku bar ngentup. Lah sorene wi aku ape dintup wong liya ngono lho. Lah kok ngalahne parkirane. Padha antri. Lah ceritane wong jenenge lumrahe wong ya sadurunge ngentup kan ya pemanasan to ya. Lah iya to ben seru lho. Ya aku dimik sik ngono. Aja bahas mik to. Marai haus aku. Dimik iki surup-surup ngono suwange dipedhep ngene. Duh. Iya to weh. Lah kok ngantek gak. Mbak. Wong lanang nguyuh kan dicekeli. Nek wong wedok nguyuh apa ya dicekeli? Wong wedok iki makhluk terkuat. Jare sapa? Kadang lho aku ngerti nek wong wedok iki gembeng. Anda harus ingat. Ingat apa? Bahwa obat kuat hanya diciptakan untuk lelaki, bukan untuk perempuan. Tapi efeknya sing bungah kan wong wedok. Berarti kalian itu kurang kuat, kurang mandiri dan manja. Lah kok ngepekne we? Manuk sakmene nduk dicekeli. Lah wong dicekeli lho, polahe ra karo-karuan. Apa meneh nek ra dicekeli? Wong wedok gunung loro disangga dhewe tanpa sambat. Jajal nek ra disangga karo kotang, lak gambreh. Tanpa dicekeli ya, Anda perlu tahu. Ndak mung ngono ra gumun aku. Wong lanang sakmene, sik njaluk nunggoni ndok loro wi. Tarah sing marai enak yo ndoke kuwi lho. Samping kanan, samping kiri. Mas, Apa, Dik? isik yo. Yah ini yo ngejak ijlik. Aku kembut-kembut, Mas. Boyong kono lho.
Ndak pengen ta sampean? Yo pengen to. Awan-awan ngejak gulat kok yo seru. Awan rapopo engko bengi yo imbuh neh ya. Ngene iki lho, duwe bojo doyan ijlik nih. Nang awak marakne sehat. Lah piye olahraga terus. Yo jajare Mbak Tatin. Aku bingung. Aku bingung. Terus Kupinge. Tak ndodok wae. Ameng bingung kok ndodok. Terus Lah sang ngrungokke wiyaga ngono. Lah krungu ya. Wiyaga iki cangkeme elek-elek kok. Iya, termasuk dalange kuwi. Ku dengkulmu mlocot kuwi ora. Yo wis. Mugi warga Penggung tansah rukun wargane. Amin. Kuwi sing disuwun.